dan sembah niring ulun kapurba ring sang murba ingrat sahanan nikanang sehing kasih maweh buka sawegung masih ring delahan yang kanang manujengwa brinjeng ayakaning rat tuteng rakuta mangguwa manugrahen lan sewa sugata Tanggus minul
Pitana. Suwuh iku werdine sirna. Arep nenggih swasana tentrem, data yaiku angesti wondene Pitana iku luhur. Sirna kang memala mahanani jagat tentrem, lamun kita angesti marang budaya kang luhur. Sarana hamedhar luhuring budaya nenggih lungiting kagunan kina kang sinebat ringgit purwa. Ugi sinebat wayang labet mangku piwulang ringgit purwa sinanggit dadi tuladha. Gumelari baning Arcapada bebasanan indita lamun sinurasa wahyuwana yen ta sinawang kanthi socaning perwana. Layar pinentang gantaning tawang niradolan awang-awang gedebok kahesti minangka bumi blencong pasemon soroting surya candra lan kartika wayang dadya titahe kang maha kawasa. Sang Widu pamayang kang awenang murba kayon dinu lambanging tarukan asir tuwin sasmita gumantining mangsa. Gedha keperak keteking jantung gending lan tembang rinasa dadya lambang swasana bungah kelawan susah. Nahenta ingkang kawuryan anenggih binuka cariyos peranganing parwa ingkang kapiji saking serat Mahabharata. Tuhu menika gumelaring nagari Mandura. Mila sinebat nagari Mandura mengku werdi negari nepung samudra labet mapaning madyaning pulo. Negari Mandura dumadi saking nusa Bedwanjaran yen Cinandra panyayah Pratisara Rukmi. Binelah sungapaning toya benawi tuwin harga kang hangakasa kinepung Wanadri ginaris Karangkitri. Negari Mandura pantes sinebat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih. Wanantara tekeng Jaladri hanggung rineksa dadi pesaban pangupaboga. Para among tani teken taberi tansah lumadi nggenya makarti. Kanthi tekun Hangolasiti temah ketekan ingkang kahesti. Lumbung paritan saci nandi dadi ora harjawa sak negari cekap ing ayun turahing wuri. Para pamisaya Minasawega mider samudra nitih baita kanthi hanggendhong jala yayah Mas Kentar lampahing punang palwa. Para mudha tumaruna manunggal sedya Puruhita marang Sang Mahadwija agelar ing pawiyatan temah dadya janma ingkang sujana. Bali usada Waraden tumengking desa winangun dadya sarana ngusadani kang nandhang raga. Marga-marga pinapar warata Bali wis marinengga gapura linis banon pinulas warni sindura. Urkuning warga dados teken sarasehan minangka rigen tan wonten gendhak sikara bebrayan sayek saeka praya luhuring asma kinarya japa muhung hanggayuh aruning bangsa. Mila sinebat nagari Mandura wis ngancik jaman Swarna Dwipa. Wenang kinocap jejuluk sang nata ingkang ngasta sangsa agung negari Mandura. Sang nata jejuluk Prabu Basukunri. Nyata Prabu Basukunri atmajaning Narendra Mandura sawargi Prabu Kunti bojo. Wata kaya mangkono
nuju nyareng-nyari resmate ing mangsa Palguna. Sang Katong miyos Siniwaka lenggah wonten ing madyaning dampar denta sesemek permadani pinulas kang Sekar Tanjung. Sinebaran hurap sari kinanda wida lisah jebat kasturi. Satemah kongas Gandarina sang Katong nganti prapting paringgitan. Miyos sing sang nata kahayap para mban cedhi manggung ketanggung biyada pawongan kang samya ngampil upacara nata. Nenggih arupi banyak dalang sawenggaling harda walika kacumas Dewi Pangga kang sarwa kencana. Sarta sang nata kinebutan laring manyuwara kanan tanampi kering. Mangkono temasirna kamanungsanira persasat Bathara kuwira kang ngijawantah kahayap para Hapsari. Begambir hamblak bareng kang samya sumewa. Wiwit saking paningrat dumugi Kori Brajanala kebegan wadya kang samya nggantung sikba. Ing bacira ngayun ketingal rontek lan dwaja hangendanu Cinandra pindha Jaladha katempuh maruta. Swasana rep sidhem permanem tan ana swara kang nyabawa. Amung kapiyarsa swara dawaing tusara kahiring gusali kang lagi makarti. Pating careng klang pating careng kuwi ngimbal gantya yayah swantening Mandyaraga. Sumawara ceng kukila kang mincok ing witing sawa manila samya mawake asrining pananggilan. Anengging ngepareng abiyantara ing Ngarsanata lah menika putra pembayuning Mandura Raden Basudewa. Sinambet ing wingking putra Mandura ingkang angka kalih ninggih Raden Harya Prabu. Tan kadhi para nayaka ingkang samya nggantung seba tinindyan Raden Patih Nindya Bau. Tan kadhi tumenggung Sara Gupita kang kaladuk sumeh dasar pinter momong ratu lan kawulane ora mokal kinasih marang sang nata. Sinambet ing wuntat ketingal pasebaning tumenggung Salogapati. Watak kaladuk kudu dasari jugetan ate nanging jujur. Sampun dangunde nyelenggah Siniwaka. Teka mangkono pangandikane sanata mecah sepine kang suwasana.
leng-leng ramiwane kang sangka kuwi manyar mangrengga ning puri mangkin tanpa siring halep nikang murubing langit tekian sarwa maneh sat-sat sekar sinuji umbyang sang retna dewati kelawan risang sang mata basukunti
Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebab puspiteng Udyana nyuwang panjerahing Sarwarukma renggeng manik mawa retna Prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring tatrit wimbuh kegondom mringing katiyuping maruta manda saparan mangambar kongas dedep tidem prabawaning ratri Sasadara wus manjer kawuryan tan kuciwa mamanise manggep srinateng dalu siniwaka sangyaning tasih aglarning Cakrawala winulat ngalang
prandene paksa kebegan saking kahing taranggana kang sumiwi warata tanpa selo iwa ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita sapandurataning Purwadaksina jebul wis andher amblabare ngadhep dening para mantri bupati lan para nayakaning praja lan sunus padhake iki anak kula nang Adipati Anom ngger Basudewa paran waratane anggonira ngadhep ing ngarsanipun Rama nggih Basudewa. Nun inggih. Kaluhuran sabdanipun Kanjeng Rama Dewaji gugup saha gragapan raos ing manah kula dupi hanampi timbalan paduka Kanjeng Rama Dewaji. Inggih Rama. Sawanipun Kang Putra Datan manggih urbeda. Namung pangabekti kula mugi katur wonten sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dewaji kawonon nun. Kula Basudewa bombong gembira tiasingsun bareng pun Rama mireng sira ngaturake pangabekti kelawan pun Rama. Ora liwat pangestuning pun Rama kebat tampanana kula Basudewa. Dahat kapundi sabdanipun Kanjeng Rama Dewaji. Mugi dados sejimat paribeh kawula nun. Kula Basudewa. Mulane jeneng sira sun kersakake ngadhep ana ing ngarsaning pun Rama. Hawit pun Rama kepengin nganti marang sira kulup ngrembug bab kahanan Mandura kang wektu iki kaya dene Basanta ketawing Hima. Kang tegese ana pepeteng kang ngemuli Praja Mandura Basudewa. Duh Kanjeng Rama teka wigatos sanget sabdanipun Kanjeng Rama Dewaji Rama sumengkaning manah kula kaselak enggal kepengin nguwuningani wedharing pangudara saking Maduka Rama Dewaji ambek bilih mboten sinengkering wewadi saha kepareng kapiyarsa ing kathah monggo Rama kepareng paring dawuh Kang Putra saha para nayaka sampun samapta nampi sabda Paduka Rama Dewaji anjarahing kang puspitorum kasiliring samirana mre Sekar gadung ko ngas gandangnya maweh raras ornaning driya
Kulup Basudewa lan sira Arya Prabu unun wonten dawuh Rama Dewaji wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji wong urip ana donya iku kang katuju amung kejaba nggayuh mulya ning jebul bab mulya mau ora bisa diukur kanthi ndek dhuwuring pangkat asor luhuring derajat lan sarta ora bisa diukur kanthi akehing Bandaraja Brana. Nadyan wong sudra sempaliya bebalelongan wae duweni rasa mulya waton dheweke mau bisa mapanake marang rasa panarimane. Nanging nadyan wong kuwi iki nemulaning kawiryan kebeganing bondo donya nanging yen ora bisa nyelehke rasa panarimae mau tangeh yen wong kuwi mau bisa ngrasake kamulyaning urip kaya dene panjenengan ingsun iki nadyan jagat iki bebasane kaya keberbeken kondhange Prabu Basukunti ing reh apa wae dasare nembe jinangkung dening dewa turut ki nemulang widodari saben makhluk ngundhangake ing reh kuntap kautamane ewadene karana karidu lelakoni adimu Kunti anggone sawetara nandhang wiyadi turut medal saliring usada mula ingsun ora bisa ngrasake rasa mulya dewa kula nyuwun kiyat dewa siang pantara ratri hamung cipta pukulun tanoliwan kaeksi mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gweng Padanta Prabu miang kagungan to sing sasat sampun prapti hamung asta pukulun lat Tenarapati Rama dewaning sun
Duh Rama Jimat pepundhen kula. Tuhu paduka sesembaning para kawuling Mandura. Mugi enggal kabeh rata pepeteng penggalih paduka Kanjeng Dewaji kanthi weninging kawicaksanan. Semanten ugi keng putra ing kadipaten. Mboten kirang-kirang anggen kula ngupadi usada murih enggal senggangipun kadang kula Yayi Prita. Malah wedal menika kasusul kathahing panglamar saking Raja Sewu Negari. Anggenipun sami kepingin garwa dhateng adik kula Yayi Dewi Kunthi. Ya saka kuwi nggir Basudewa petengipun Rama. Malah katone saya santer larane adimu Kunthi ketitik. Anggone tansah sesingep ora gelem diuculi turta ora gelem mangan lan ngombe. Oh, mekaten Rama. Menawi ngaten asmunipun bebayani roganipun pun Kunthi. Menapa kalilan kula kepengin nguwuningani saha mertuwi dhateng adik kula Prita wonten ing keputren Rama. Basudewa. Kaya wis trep kang dadi panyuwunmu. Dasar sira iku sedulure tuwa, mbok menawa sira bisa mangerteni apa kang dadi sabab laraning Kunthi. Hawit uger pun Rama kang nyuwun pirsa apa kang Ibu Dewati Kunthi ora gelem walaka nanging malah muwun kanthi sesambat njaluk mati. Welah dalah. Menawi ngatur Rama, monggo suwawidaya-daya kula dherekaken kundur ing keputren. Sumengkaning manah kula kepengin nguwuningani roganipun Yayi Kunthi Tanibrata. Mangkono malah luwih prayoga. Arya Prabu, kula wonten dawuh Rama Dewaji. Sawetara pun Rama bakal manjing ing keputren lan bubarna kang padha mara seba. Terang terwaca dawuh Padukanata kepareng madal pasilan. Yo, ngati-ati aja kongsi keri. Aja kaya bocah cilik lakumu lan aja nganti sira pegat ing kaprayitnan anggonmu rumeksa marang kuncaraning Praja Mandura, Arya Prabu. Sang nata kundur hangedhaton kahayap para badaya srimti samya ngambil upacara nata
wata kaya mangkono. Sampun bibaring pasewakan tumuli Sang Nata Giya kondur hangedhaton sarimbit kelawan Kang Putra Basudewa. Jumujuk wonten ing keputren negari Mandura. Ing mangke datan kadi wonten jroning keputren Sang Dewi Dewati kang lagya anenggani organik Kang Putra Kunthi Talibrata ing raos kaya rinujit kingkin. Lah menika ta ingkang mapan wonten ing madyaning gedhong keputrening negari Mandura. Eling yasaning Narendra Gung Binathara ora mung kaliyan para rengganing keputren tuhu sarwa endah. Dasar jrambahing keputren Sinung Sela Cendani rinengga Nila Widuri. Turta tamane rinengga Sarawedi. Nanging endah rerengganing taman lan edining keputren. Sedaya ketingal surem prabane labet kaperbawan duh kita ninggalih. Garwa Prameswari nata ing Mandura nenggih Kusumaya Dewi Retna Dewati. Ingkang dhat sungkawaning tiyas labet mrihatosaken graihing putra Sekar Kedaton Kusumaya Dewi Kunthi Talibrata, ya Dewi Prita. Ingkang sawetara candra hanandang raga amung tansah sesingep. Trotan kersa hangandika ketingal muwun kewala. Nadyan kathah para mbaninyo ngrerapu menyang lelipur. Ewadene datan musik saking papan Sang Ayu Kunthi. Nganti tan ana kang samya nyabawa mung sedhela-sedhela. Kapireng semanten mingsek-mingseking tangis miyang pambeku sing huswa. Nenggih ri Sang Dewi Kunthi. Mangkono pangandikane Kang Ibu Retna Dewati tumanduk dhateng Kang Putra Dewi Kunthi. Para
keleme mawa limut kalamatan jroning halam kanyut saknya tanihiku kanyatan kaki tine yen tan emo sayektine tan bisa momor putraku nggir kuntri mara enggal matura ya nggir apa kang tok rasake pun ibu ora mentala nguwingani marang wedanamu kang katon pucet kuwi nggir upama bisa ngemungna pun ibu wae kang lara waton putra-putraku kabeh padha bagas waras biyung wonten dawuh Gusti Ayu jeneng ingsun ora tega nguwingani marang kahanane putraku Gustimu Kunthi rina wengi mung muwun ora kersa dahar ora kersa ngunjuk saya wimbuh kekes atiku bareng mireng pesambate Gustimu putri kang mung sesambat kepengin njaluk mati biyung inggih kula kiyambak inggih bingung Ndara. Kamangka sampun kathah para nayaka, para abdi ingkang sampun ngupadi usada. Murih senggang Gusti kula Dewi Kunthi. Namung Ndara Ayu Kunthi kepara madal saliring usada. Inggih Ndara Ayu kepara kathah para juru sada ingkang boten saged pirsa gerahipun Ndara Ayu Kunthi inggih awit saking Ndara Ayu Kunthi namung sesingepan kewala boten kersa dipun bikak sesingepipun mula biyung ewang-ewang ana ndedonga enggal diparingi pepadhang peteng kang nglimputi Praja Mandura iki biyung inggih Ndara kula siang pantara ratri kula dalah anak kula Beti Maya Dewati namung ndedonga inggih Ndara kula dalah biyung namung saged urun donga pamuji Ndara iya ya biyung yung pondok kono matur kelawan Ndara Ayu apa kepareng awake dhewe iki rengeng sawetara kanggo nglipur Ndara Ayu Kunthi karo dinggo nglipur awakku iki. Wis sik to. Kok nglipur kowe iki ngapa? Aku ki lagi wae kepedhotan tresna kok iyung. Karo sapa, Nduk? Aku ki rak seneng karo pengendang to iyung ucape ngono. Ngono. Heeh. Monggo aku ki dikencani ning ndi wae wis tak turuti. Njaluk apa wae tak turuti. Ning bareng saiki kok ilang tanpa pamit. Aku mau ditinggali anduk karo notasi. Oh alah yung.
Ya sing sabar to, Nduk. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima donya kuwi menungsa ora ngawur kuwi. Kabeh pinesti marang Purbaning kang nyipta jagat. Mula kowe sregep prihatin ya ngger ben ndang entuk dalan kang padhang. Iya, Yung. Nduk, piye? Tak kandhani ya. Kowe aja gampang kepedhotan tresna. Gusti kuwi nitahke menungsa wis duwe jodoh dhewe-dhewe. Piyayi iki nek ketrima kaya ndaramu Kunthi. Nadyan isih gerah nanging ing njaba kana andher para raja Nerpati kang kepengin ngayonake panjenenganing Dewi Kunthi. Ngono ya, Yung. Raja Sewu kepengin nglamar Ndara Ayu Kunthi. Kowe nek bejo ya kaya ndaramu Kunthi kuwi bakal esuk 1000 yoga sing nglamar kowe, Nduk. Iya, Yung, heeh. Gusti Retna Dewati, apa biyung menapa wonten lilah dalem menawi kula badhe rengeng-rengeng mbok menawi mahanani sekeca sariranipun Kang Putra Ndara Ayu Kunthi. Iya, biyung, tak keparengake. Nduk, dalem, Yung. Kowe nyuwuna tulung marang para waranggana kraton kae kang kepareng sowan supaya rengeng-rengeng tetembangan kanggo nglejarke penggalihe Ndara Ayu Kunthi kang lagi nandhang roga. Mbok menawa kanthi mireng gending-gending bisa mahanani semeleh nang dadi kersa dahar. Iya. Kae para Nyai Menggung wis kepareng seba. Nyai Menggung Sulani, Nyai Menggung Rusnyati. Ibu Sulani, Ibu Rusnyati. Iya, Nyai Bei Darsini. Mbak Darsini. Iya. Banjur Nyai Kliwon Pahmiatin. Kliwon. Kabeh wis kepareng seba samapta ing gati atur panglipur kunjuk Gusti Ayu Kunthi. Iya. Mbok kono coba kowe nyuwuna salah siji marang para ibu waranggana kraton mau. Iya. Nyuwun tulung dateng Nyai Menggung Rusyati. Heeh, Ibu Rusyati nyuwun dipun tembangaken jebul kae. Dudu kuwi. Iki nang dalem kok jebul kae sing rada laras ben lejar penggalihe Gustimu Putri. Iya. Nyuwun uler kambang wae. Iya, nyuwun uler kambang. Monggo Nyai Menggung dipun aturaken. Iya. Bapak tinamune jelong jarwa mudane sang Prabu
Rasa ngabani. Lah wis pinter. Aku ya sirku arep ajar. Masa wiwit umur 3 tahun sakyahane nyang laras ora tekan-tekan. Monggo Nyai Menggung. Menika Gusti Ayu panglipur kunjuk Ndara Ayu Kunti. Iya biyung.